Sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai ra kok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah kalah meneh. Lah anggere jaba Indonesia internasional. Masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tugale seminar akal-akalan tok. Nang nekakno Malaysia jadi seminar internasional. Nah, misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora roh apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misal ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora apa-apa. Mulane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok waget. Ulama internasional, "Masya Allah, hada haram, hada sihir." Jare ngene iso goblok, kerupuk darani sihir. Karane mangkel. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran diukur lokal lebih internal apa? Lokal. Ayo repot apa berarti? Salah satu jero-jero napa yang ngoten. Ini wau kula nerangno ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi napa samiron tahjur. Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza akhadna mustrafihim bil adzabi idza hum yaj'arun. La taj'arul yawma innakum minna la tunsarun. Hatta idza akhadna sigo nalikane ngalap sapa ingsun. Ibtidaiyatun te hatta maknane ibtidaiyah. Mutrafihim ing pira-pira sugih-sugih wong kafir utawa wong kafir-kafir sing mapan aghnia ahum tegese pira-pira wong kafir sing sugih waru asa ahum lan pira-pira wong kafir sing pemimpin ta'ala bil adabi lan siksa ai saifi tegese kelawan terjadine perang yauma badrin ing dalam perang Badar. Wong kafir diparingi kalah ning perang Badar. Idza hum nalikane utahi mengkono idzan nalikane mengkono hum te kufar iku yaj'aruna iku padha sambat maksudnya bungok-bungok sapa kufar. Manane yasrohun sorohan gebungok-bungok ya dijuna tegese padha bungok-bungok sapa kufar. Yuqalu dan ucapna lahum kedhi kufar padha wala taj'arul yauma. Aja bungok-bungok sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Innakum sak temene sira kabeh minna sange ingsun iku latun soruna iku ora bakal den slametno sira kabeh. Latum nauna tegese ora den alang-alangi sangka azab sira kabeh. Kodekana teman-teman ana apa ayat pira-pira ayat ingsun minal Qur'ani sange Qur'an. Tutla iku den waca apa ayat alikum ing atase sira kabeh. Kon anu wis diwaca ning kowe tapi fakun tumangka ana sira kabeh ala aqabikum. Ing atase pira-pira tungkak sira kabeh ku tangkisuna iku berbalik sira kabeh to mlaku mundur sira kabeh. Tarjiuna tegese bali sira kabeh kohkoro hale mundur. Manane menolak kebenaran dianggap mundur ke belakang. Mustakbirina hale wong sing sombong kabeh. Anil imani sange iman. Kowe wong sing sombong menolak iman justru bihi kelawan nyombongno Ka'bah. Bil baiti tegese kelawan nyombongno Baitullah rupane Ka'bah. Awil harami to kowe sombong mergo dadi penduduk tanah haram. Bi annahum lan saat menika kufar iku ahluhu iku ngrasa dadi ahline tanah haram fi amrin ing dalam kesentosaan bi khilafi sairin nasi khale berbedani sekiranya manusa fi mawatinihim ing dalam panggonane annas. Wong kafir ku sombong banggakno Ka'bah zaman niku maksudnya samiron hale jagongan dalu-dalu halun jamaatan tegese kelompok yatahaddatsuna kang padha jagungan sapa jamaah billahi ing dalam wektu bengi haulal baiti ana ing seputar Ka'bah.
tahjuruna hale padha ninggalno Quran sira kabeh minas sulasi tatrukuna sangka masdar sulasi tatrukuna tegese ninggal sira kabeh Al-Qur'an ing Quran wa minar rubai lan dianggep sangka wazan rubai takuluna tegese ngucap sira kabeh ghairul haqqi ing pengucapan sing ora hak fin nabi ing dalam hae nabi wal Qur'an lan Qur'an. Qala ta'ala afalam yadabbarul qawla afalam yadabbaru ana ta ora padha angen-angen sapa kufar asluhu te aslane yadabbaru ya tadabbaru fadhimat mongko dene domno apa atau tak fidal ing dalam dan afalam yadabbaru ana ta ora angen-angen sira sapa kufar alqaula ing dawuh sing didhawuhna Quran ayil Quran tegese Quran adalah kang nunjukno ala sidqin nabi ing atase benere Kanjeng Nabi. Amja ana ta teka hum ing kufar apa ma perkara lam yati kang ora teka apa ma abahum ing pira-pira bapak kufar ala walina kang dhisik-dhisik kabeh. Am lam ya'rifu ana ta ora padha kenal sapa kufar rasulahum ing pira-pira utusane kufar. Fahum mongko te kufar lahum maring rasul iku mungkiruna iku ngingkari kabeh. Am yaquluna ana ta padha ngucap sapa kufar bihi jinnatun. Bihi ku tetep ana ing Muhammad jinnatun te penyakit edan. Mereka itu berkomentar nak Muhammad itu dianggap edan jare wong kafir. Al istifhamu te istifham fihi ing dalam dawu am yaquluna ditakriri krana ngukuhna bil haqqi lan hak. Rupane min sidqin nabi iku benere nabi wa maji rasuli lan tekane rasul lil umami maring pira-pira umat al madinah kang wis liwat. Wa ma'rifati rasulihim lan ngerteni pira-pira rasule kabeh bisidqi lan bener wal amanati lan amanat. Wa alla jununa lan yen to ora ana sifat edan iku mujud bihi ana ing rasul balja ahum bil haq balja balik teko sapa rasul te bal intiqali krana pindah bahasan teko sapa rasul hum ing kufar bil haqi lan go barang hak ayil Qur'an tegese go Qur'an al mustamili kang mengku to kang mengandung ala tauhid ing atase tauhid wa syara'il islami dan pira-pira syariat Islam. Wa aktsaruhum ta'aki kufaril hakim maring barang hak yukarihuna iku gedeng kabeh. Walawi taba'a umpama kok anut apa al haqqu barang hak ayil Qur'anu tegese Qur'an. Anut ahwaahum ing selerane kufar. Nafsune kufar to selerane kufar. Bi anja gambare arep yen teka apa Qur'an bima kan perkara yahwunahu kang padha seneng sapa kufar ku ing ma. Rupane minasyariki yaiku ngakoni anane kemusyrikan wal waladi lan anak lillahi keduwene Allah. Ta'ala maha luhur Allah andalika saking kemungkinan dia anak. Oh iku ora mungkin. Umpama barang hak anut hawa nafsu, anut selerane kufar. Lafasadat iktine rusak, lafasadat iktine rusak apa samawati pira-pira langit wal ardu lan bumi. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ardh. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ardh. Ai kharajat tegese metu apa samawat lan ardh an-nizamiha saking tatanane samawat lan ardh al-musyahadi kang den sekseni merga liwujudi tamanui krana mesti terjadine saling berlawanan fisyai ing dalam perkara adatan ing dalam adate inta ta'addudil hakimi nalikane wewilangane wong sing gawe keputusan utawa rivalitase wong sing gawe keputusan. Bal atenahum balena kana ingsun ing kufar bi dzikrihim kelawan peringatan ning kufar. Manane bil Qur'ani tegese kelan Quran ala dikang fi kang iku tetep ing dalam Quran dikruhum ta nyebut kufar wa syarafum lan dadi kehormatane kufar umpama gelem maksud. Fahum mongko te kufar an dzikrihim saking Quran sing mestine ngelingno kufar ngoten nggih iku muriduna iku mengo kabeh. Am tasalu ana ta njaluk sira Muhammad hum ing kufar khurjan ing opah. Ajron tegese opah alama ing atase perkara cita kang teka sira Muhammad ing kufar bihi klan gowo ma minal imani sing iman. Fa kharaju rabbika khair. Fa kharaju rabbika mongko te opah kang saking pangeran sira Muhammad. Ajruhu tegese ganjaran sangka Allah wa thawabuhu lan tegese ganjaran sangka Allah wa rizquhu lan rezekine Allah khairun duwe apik. Wa fi qira'atin kharjan am tas'alhum kharjan fa kharju rabbika khair. Sebagian qira'ah kharjan stanten am tas'alhum kharjan fa kharaju rabbika khair. Fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro dados nak kharjan nggih kharjan sedanten wa fi qira'atin ukhra kharajan yaiku amtas alhum kharajan fa kharaju rabbika fihi ma ing dalam kharjan awal lan kharjan sanine wa huwa ta'awwu khairur raziqin wa abi zat sing maringi rezeki
afdalu man tegese luweh api-api zat atau kang maringi sapa man wa ajaro lan ngekeki opah sapa man. Wa inna kalan sak temne sira Muhammad la tatuhum yaktine aja-aja sira Muhammad hum ing kufar ila siratin maring dalan tori tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil Islami tegese agama Islam. Wa innal ladina lan sak temne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladina fil akhirati lan akhirat. Maknane bil ba'si kelan tangi sangka kubur wasabilan ganjaran nalika bilan siksa. Anis sirati saking dalan sing jejeg aitori tegese dalan sing jejeg iku lanakibuna iku yaktine mengo kabeh. Manane adiluna tegese melenceng kabeh. Wala rahimnahum pomo ngekeki welas ingsun ing kufar wa kasyafna lan buka ingsun mak ing perkara bihim kang ing kufar min durin saking bahaya. Manane madharat. Aijuin tegese kelaparan asoba kang kenane apa kelaparan hum ing penduduk Mekah bima kataone Mekah sapasini nak ing masa 7 tahun. Umpama Allah melasi mereka lalat ju yektine padha ndulurung sapa ngakeh tamado tegese ndulurung sapa ngakeh fi tuhyanihim dalam kesesatane wong akeh dolalihim tegese kesesatane wong akeh ya mahuna hale midar-midar kabeh ya taro daduna tegese midar-midar sapa ngakeh manane ngalor ngidul yo pancet ning kesesatan. Walau kota khutnanan teman-teman ngalap ingsun ing kufar bil adab iklan siksa iljui tegese kelan kelaparan. Famastakanu mongko ora padha sopan sapa kufar tawadu tegese ora sopan sapa kufar li rabbihim maring pangerane kufar. Wa ma yataduruna lan ora padha DPDP sapa kufar. Yarghubuna tegese ora padha tenanan nggih ora padha tenanan targhib sapa kufar ila wahi maring Allah biduai kelawan donga. Hatta idza fatahna sigo nalikane buka ingsun ibtidaiyatun te hatta buka kalam alaihim ngatasi kufar baban ing pintu. Dza adzabun kang duweni siksa sahib adzabun tegese kang duweni siksa syadidin kang banget. Wa ta'ala adzab syadid yaum badrin iku terjadi ning perang Badar utawa yaum badrin iku terjadi ning perang Badar bikotli kelan den pateni ini tokoh-tokohe wong kafir. Idza nalikane ngono gum te kufar fihi ing dalem ikilah azab iku mublisuna iku putus asa kabeh. Mublisuna iku putus asa kabeh. Aisuna tegese putus asa kabeh mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Pun kula terangno nggih masalah niki surat ayat niki ayat Makkiyah. Terus surat niki surat Madaniyah tapi tentang niki nu ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsiri Imam Suyuti samiron tahjurun nggih mustakbiri nabi samiron napa tahjurun. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumah Nabi Ibrahim. Sarate antohiro bi'tiya lit-taifina wal akifina war ruk'ais sujud. Wae Ka'bah itu diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan nggih. Terus Ka'bah dadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir, dinggo sombong-sombongan terus menentang keberhadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa? Salah. Itu disebut mustakbiri nabi samiron tahjurun. Terus ini pentingnya ngaji gitu. Terus ada era di mana Ka'bah niku mau go sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing ngrumat Ka'bah. Akhire ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Ning Mekah iku biasa salat ra kunut terus do omah ora kunut. Ah sesuk ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kowe wong Arabi bento wong Arab napa bento. Iki kula sering ditakoki iku.
Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Lalu sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009 terus haji 2000 pingin 2013. Nah niki London niki kula niki ra ngelu tapi maksa ngaji lah. Nak ngelu ra ngaji malah ora ngamal. Jadi tetap ngaji. Kula niku sering ngertos ya, pancen tiyang Arab ki sing bodho ki langkung ada ki sami kaliyan tiyang Indonesia ki sami sebetulnya ki sami. Mergo kula nek gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Ah niku nek misale soft ngarep iku kosong. Niku ki mang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jan saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngelu banget kok mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya suwe hati salat wis gawa kursi. Mau gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat itu nak soft ngarep iku kosong, kursine diangkat. Badan iku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat. Ya tenang ae terus digo-lugo meneh. Lugu koyo wong marung niku lho lugu kursi mboten nak Indonesia lugu sopan. Lugu iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten lugu napa? Kursi. Kok ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Niku sing kula nate ditangkleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus ni diawara telepon diangkat as-shalah terus dipadil apa sa'i meneh. Aku tangkleti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi mergo ning kota suci pusate napa Islam. Jadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jarung NU lujute Mekah traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep waduh, jadi satu-satu. Lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah. Mekah iku tahu dienggo kebanggaane Abu Jahal, Abu Lahab banggane nggih nganggo napa? Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus mboten. Misale sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub. Ujub ku nglebur napa? Ngamal. Saman seneng sedekah terus mulai tebe sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara pangeran niku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe pangeran ngendikan, tapi piye kula sedekahi nang mulai tebe kula. Takoki pangeran, duwe sapa? Paham cara pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Dadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Ya biasa mawon ada pembenaran dari mazhab kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik kulon sering dipisoi di yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma akibatnya kula wales song bodoh. Mator jadid. Ini ki rungokno sing haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator jadid, airport sekarang yang di Jeddah itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Ka'bah dari Masjid Haram. Tapi kalau mator kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola mikot itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa dua marhalah. Dua marhalah itu ada yang hitung 80 kilo, 84 kilo. Niki rungokno nggih. Niki kula tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pireng mboten? Nggih. Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasane kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat, karena sudah ada liwat Medina. Nah, liwat Medina kan jelas ya, mungkin mikote saking bir napa Ali. Tapi nak sempun mepet haji kan biasanya langsung napa? Mekah.
Lah mengke kuwatir gak entuk mikot, kan mikot napa? Teng pesawat. Nah itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah didelok kitabe mon. Kula nu gak ada kitab niku per 100 tahun, termasuk gak ada kitab haji terkini. Mulai karangan Said Muhammad, orang-orang kita, orang-orang Sunni, sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang muinya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi kados teng mriki kan wonten fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah itu rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport yang saat ini itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Artinya kalau tambah do dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan nih, paham ya? Kalau ini sing buatan haji lagi ngrungokno ben ngrungokno ilmu, coba perak kelar kaji terus buatan. Nah ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetap saya. Jenenge ilmu tetap napa barokah. Engko karek mlebune napa. Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pager. Jadi ada star. Jadi sebelum haji ngambil star disebut napa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman ya Lamlam, mungkin saking Irak Datu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi mun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah, dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat napa? Lewat budi Jeddah. Nah kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal-kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu 2 marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang motor jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane orang muni kakekane mau muni kurang asem ngono tok. Nah kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwe elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke Gus sing ihram sangka matur jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luweh jenengan atuk misoi timbang muni ngoten niku men. Wong jenengan ra pangeran kok darani mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darani apa ora mabrur. Lah nek cara jenengan lah aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Seperti bangun siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi, antara ketemu pangeran sah rasa milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi napa marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat, ini sampean latihan ngaji ya ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno iki ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji sing kaji nggih tanglet kula, mergo nggih alim kula padahal kula dereng kaji. Sampeyan tak ceritani, Dzati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Dzati Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari Dzati Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman.
Niki penting kula aturaken. Nah terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat katanya, pesawat kalau dari Indonesia itu di atasnya Lam-Lam, berarti ikut mikotnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti mikotnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter ke Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sidik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah, wallahi demi Allah saya ndak akan ngelewati Jakarta. Dia sumpah di darat, wallahi saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta. Bariku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat, yo melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Orang sing darani ora melanggar sumpah. Uang maksudnya orang liwati Jakarta ya orang liwati sikile, orang liwati secara. Tapi nek ning dhuwur ya ora diitung. Wong ning dhuwur. Nah, justru nek sing darani ra diitung tidak mengesahkan juga yang mikot dari pesawat, malah bro-bro-bro to perkarane. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab. Mboten kan. Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Betul yang sampean dengar kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti setarnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya neng putih Solo. Ya tapi resikonya niku ya, nampun kadung nganggo pakaian ihram dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya tapi resikonya beda. Coba ya ceritane wong-wong niku, wong kabeh ya wong awam-awam niku. Bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku ya anake kiai, ya kiai sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti go takok-takokan tapi ora usah bayar bisane niate ngono. Kacau dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, ini berarti kaji sitok untuk 1 juta, 2 juta dan ini. Warga ini diprotes perkara ihram mikot niku meriang. Wah piye Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali dipisoi tiang-tiang haji jare meragukan apa kemabrurannya. Hal seperti itu, nggih memang nggih repot. Cara kula nggih, nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon terus sing banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Nah, takbir yang di Fathul Mu'in, di sarahnya Fathul Mu'in di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalat. Tapi kalau motor jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu
Jauh sekali wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan numpak bis kesel ya suwi ra tok-tok. Wonten sing ngitung di catatan depak resmi itu 120. Berarti mun susuk ta. Susuk kata kan? Paham ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak. Kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah Cikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, lewat airport. Niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya istihad. Istihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat hukum iku mestine tetep maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong apa sini rasul iku ya ana klirune, tapi kowe nglirokno ya goblok kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani teman-teman ya kita gobloke wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik Kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal Kijang tentu tidak unta kan. Mboten Kijang enggak mboten. Nah, sama mikot yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lam-Lam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe mikot. Lah ulama mamang kan ape gawe sok dadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan dzati irkan jadi mikot padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya enggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kondo santrine dhewe rawani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon di piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, enggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu mesti ba'das zawal. Zaman Nabi mesti ba'das zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assim macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini Sayyidah Aisyah. Ini dengarin, saya bertaruh sampai kalau ketemu pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi ku suwi. Kados tiyang dhisik dolan Pak Alik, Pak Dir atau dino patang dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuhe ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jare Nabi, ya tak anteni sah. Tadi kalau haid tawaf rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi sahabat ya ikhlas wae wong iku keputusane Nabi terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi perkarane enggak ada kendaraan. Ya sudah nak nginep ning dulur ya suwi mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan bariku ngliwati Bantul rabi. Engko rabdo ndi Medion rabi. Mulane bisa wae sampean ora ganteng lah turunane wali mungkin wali dhisik ku. Mulane angger wong aku turunane wali songo perkarane lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Itu mboten wayo. Niku trauma mergo ibuke. Ini cerita Pak Hamka. Ibu saya itu
ngenes gara-gara abah itu wayo Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak Hamka kancane mbah kula zaman mondok Mekah. Hamka itu anak wong alim. Ane Hamka itu dia ketua Muhammadiyah tapi didolano NU mergo Hamka itu wong nopo ngalim. Ya anake wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar ning daerah-daerah daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora pokoke ora usah bojro-jro no pokoke ngono model wong dhisik iku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Sarif Hidayat itu aja. Nang Didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya gowo bojo pokoke anggere dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone ndek alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Ya, ini menyangkut nopo? Menyangkut nopo? Zaman. Jadi kula suwun kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana. Terus wis orang sedekah orang ngene, sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Aku misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa beras utawa duit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah. Lah Nabi yo ngoten. Oh Nabi wong Arab ngekeki Wes Al-Qarni nggo jubah. Misalnya suruh gendek keriting mbok sedekah jubah. Mosok wong kerja kasar jombo jubahan. Mergo dhisik Nabi nang ngekeki klambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Hukum itu tetap berputar sesuai konteknya. Mboten kok hukumnya rubah mboten, konteknya mboten rubah hukum mboten kados wae lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanallah di sakhara lana ada senajan to saiki ora unta tapi napa Innova. Lah nek misale sampean dhisik Nabi sampean ngendikan kowe nak kaji numpak unta ya unta mekeki mangan. Engko sakake wong kae. Lah mosok kowe misale numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi terus ambek bensini. Ya ora tok to padha. Lu jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi halal sing gawan zaman, gawan tempat itu ora usah mbok jero-jerono. Paham ya mboten usah napa dijero-jerono. Jadi nah engko nek serono ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serono ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci, digo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa? Ka'bah. Lan iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki iki ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mau perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Bodoh ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama indah wah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benduman negara kan ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kula ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang enggak, semacam-macam. Misalnya Naksabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek negara pasane. Pokoknya kena 29 napa? 29 napa? Dina. Jadi paham gitu. Terus kula suwun masalah-masalah sing dadi istihate ulama, ojo mbok sederhanakno saalim-alime iki Indonesia ra alim ki Mekah napa? Medina. Ojo sampai Ka'bah iki dadi kebanggaan sampai melintasi batas napa hukum. Nggih melintasi batas napa hukum. Ngeri nak pun ngoten ngeri. Kula pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah.
Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kita punya kaidah. Ini rungokno tenan nggih biar kita bisa taqarrub ila Allah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena nglafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedino maca la ilaha illallah dikafirno. Mok krana punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafadzkan kalimat la ilaha illallah yang orang kafir saja kalau melafadzkan itu jadi mukmin. Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama kan dikenal, dia ditanya gitu. Kamane ditakoi. Saya kan sering meduki tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit, itulah apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo. Pak apotek kok rumah sakit itu simbolnya ulo. Apotek ya aneh. Ya aneh kan, selain apotek kan urusan farmasi pengobatan tapi kok simbolnya apa? Ulo mau kodok-kodok ya kena aneh simbolnya ulo. Ya gue deh, kalau roh itu ya jadi takok ini gue. Itu kan patung Bapak, itu kan syirik pokoknya walhasil. Terus aku jawab kan, wah orang melo gawe kok mbok syirik to aku mangkel. Orang melo gawe kok. Oh syirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabannya kados kula akhirnya aku jawaban akal. Takoki tamu ke Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Dijawab, oh iya yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah yang enggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang enggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang enggak ada tulisannya enggak mesti milik NU, tapi dia enggak nyongkon, ditakoki ngono kan. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya farmasi itu logonya ulo ya. Kalau ya rada eling sithik-sithik lah pengen kari ndak yo kayak tak iya. Ya tapi terus saya bilang apapun itu mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah saya enggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan ono istilah syirik, maksiat, dambun, kan sirkun, maksiatun, dambun, ismun, khotiatun, zalatun kan banyak. Ya tapi mereka ketika dialog yang ngakui yo. Ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh. Ya intinya saya terjemah bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zalatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor kita bilang dambun kan nggak langsung bilang sirkun kan. Tidak bodoni neng pasar sidik-sidik kan khotiatun yang meleset sidik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok zalatun kepleset engko nak kesuwen ya ora kepleset kena kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Sirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Sirkun. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khotiatan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khotiatan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yastanibuna kabairal ismi wal fawahish. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu napa? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunannya Nabi, kene turunannya Tunggul Ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunannya Abu Jahal Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Yo kalau nak sering gajokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya tak mbah-mbahku ora tau ngusir apa Nabi, tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu buatan. Kita
trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngrasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad orang ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqobatu Mina. Teng pundi Aqobatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Madinah disebut Beatul Aqobah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno embargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti biar enggak cerita dulu. Prasasti anti Muhammad itu ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi rawani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqobah teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nak ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki wong kok seru-serunan. Mulane sampeyan nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng dibak niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen sing ana walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita al ma'la uta ma'la wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain tinggu sebagian ibadah haji, Mina itu nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digagu-gagulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbiri nabi. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham ini kan jelas nggih mustakbiri nabi bil baitil haram. Lalu ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngurung ana artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure no. Lah ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak basakno sak dhuwure gampun ya jalun kan renteng to Mas. Jalun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai nyuwun sewu dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun napa 3 tahun ngoten delalah dipangan rayap. Lah wong Arab iku riyen ora di dokumen, ora di file, pokoke anggere iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lucu to bareng dipangan rayap ya ilang. Ya aturan ini saiki ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru padha karo zaman Nabi anggere sing parang Ka'bah bener, sing ado Ka'bah. Nah, lha ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuat. Tiyang non Arab nggih kathah. As-Sahihul Kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek. Wong Uni Soviet tenan bangsa. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari niku teng Uzbek, teng putih Uzbek, teng Bukhara. Iku nunjukno nak ora iso ge ukuran bener kok. Lan kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut, berarti kunut itu salah. Aku berkaji ra ono wong kunut. Tapi Mekah nak tarawih 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus nanti wow takok. Tapi muka ngalim-ngalim gitu. Anggeron Juban diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nambah kiai gak hormat. Oh anggeron Juban dicucuk. Wong satpam dicucuk, wong tukang ngeteroli dicucuk. Kuwabe dinyek mbek kiai. Mbok cucupi ya kesel. Jawabane ora ulama, iku pakaian Arab blok goblok. Pertama medun ke pesawat angger wong napa dicucuk. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Saya Pak Yai, kok banyak yang ulama di sini cucupan kabeh. Coba supir taksi gak coba. Paham gitu terus niku masalah-masalah sing dadi niki jelas gitu. Sampean waca malih nak pas teng dalem kangen-kangen
barang suci kadang dadi kesombongan. Mustakbiri nabi bil baitil haram. Dadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa sombong. Ngene mboten angsal. Mane teng tiba sing dikenang Mina walanal ma'la wa khaifu Mina. Mergo Aqobah sing ning Baitul Aqobah maknane Aqobah itu napa Mina. Mane Mina itu bersejarah sekali. Mane kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Mergo saiki dikuasai wong Islam mboten dikuasai sinten Abu Jahal. Tapi aja ndadekno sombong, aja kok ben muleh. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku aja ngambung Hajar Aswad ora. Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa Ka'bah. Ya sajane ya ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad sing mboten nggih biasa mawon. Yes. Kula nggih mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkarane ngoten. Kok mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan ngoten wis diware Kanjeng Nabi jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku ya warane sapa? Kanjeng Nabi. Bapak enggak nyium Ka'bah ndak. Aku diware Nabi cium jauh, sanut sing gampang-gampang wae. Nah daripada kayak maksa nyium, nyium Ka'bah maksa, mergo gak marem, berarti kayak mungkiri ajarannya Nabi cium jauh. Paham? Ya itu repote ngadepi wong am kan tenan, dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Marem coplon go mulai. Angger marem-marem coplon go mulai keloni. Hukum apa? Marem-marem. Repot ngoten. Dadi eling-eling terus kowe misale salat khusyuk terus dadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe hafal Quran bangga dadi ujub. Dadi kebenaran niku nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas iku dadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah iku barang apik, barang mulya. Dan disepakati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat. Justru dadi kesombongane tiyang Mekah. Nggih, enggak dadi kesombongane tiyang napa? Mekah. Niku ampun nganti terjadi. Mulane sama nak ketemu Mekah bedheane ngeten niru Abu Darda. Kula gak ada pegangan Abu Darda, Salman Al-Farisi itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika ning Australia apik ndi? Apik ning Ka'bah. Mergo untuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng ndi bumine pangeran kosong sangka sujud ambek ora kosong sangka sujud? Seneng ra kosong sangka sujud ya nang ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al-Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu ka'alfi sholatin, dapat pahala 1000 napa sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang wirub teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? Annal ardo lam tuqaddis ahad, dan bumi iku ra iso nyucekno wong. Abu Jahal lahire yang nang Mekah tapi yo gento. Abu Lahab lahire nang Mekah tapi yo gento. Aku kepengin ngekeh-ngekehno bumine Allah dienggo napa sujud. Karena pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud nang pangeran tersentralisasi nang Mekah apa seneng menyebar di seluruh dunia? Mboten pertanyaannya nak dibalik ngoten. Seneng menyebar di seluruh dunia. Dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat. Sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepat mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah, angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ya ono kaji bahlul. Wong belah-belah kata kaji tapi gak salat.
Bareng bar kaji tambah ra salat. Cek susuk kathah salatku bar saya mergo jare salate kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat nak sak dhuwur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah nek kajine umur 70 tahun salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000. 40.000 salat wis pirang dina? Gue mun tahunan nggih. Gue ora salat nganti mati wis. Wah, nak datang ngono edan kabeh. Paham ya? Jadi kula suwun ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan mergo wong ulama Mekah itu para Ka'bah mesti bener kita. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari napa Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk napa mustakbirin napa bi. Jadi eling-eling ini ayat cara kula spektakuler tenan nggih peringatan mbek kita lah. Ojo sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing ngoten mboten nggih bener nggih salah nggih napa salah. Terus niki kula terangaken walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Umpama kebenaran tu anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia ku rusak. Dieling-eling ya niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas kiai-kiai alim ini. Ojo geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nek anut selerane wong akeh iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih kula bolak-balik mboten bosen cerita. Zaman Luqman Al-Hakim itu pertama didik anake Murahek. Murahek ku pertama rondo iso mikir. Kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Luqman Hakim namung setunggal. Cung, kowe nak yakin kebenaran lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong. Lah omongane wong seputi no bah. Jare Luqman Hakim, ayo melak aku. Ngene kuwi masyhur ceritanya. Luqman Hakim numpak khimar. Khimar samane semacam keledai napa-napa ditumpaki mbek anake. Jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar karepe ku piye. Luqman Hakim terkenal bijak. Jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhire terus wis jong kowe medun tuntun. Karepe piye sing bapake enak-enak numpak jaran anake kon nuntun. Nek diwali anake kon numpak bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun. Terus anake lagi paham. Oh, manusa kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Karena kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misale ki dadi kiai melarat nunjukno zuhud. Iku kok ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman kiai kok nak kirene kaya ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedhu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng wiridan anteng jare tangem iku anteng duwe wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah kene ra dhuwit kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono dhuwit akeh salate repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat. Masalah. Ya gas sedengan ya angel ukuran sedengan piye kan kowe cara kowe sedengan lah cara melarat ya sugih nggih mboten. Mboten lho cara kowe sedengan lah cara melarat kan yo. Ya wis ora usah ngono agar kowe yakin bener ya. Selakoni ya yakin bener misalnya ke di mobil kok sawangane ora korupsi ora kok ora tangkep KPK sangkepe bener. Paham ya? Kowe melarat sangane turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh ora sambat kan berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat terlatih jek sambat atau ora usah karena wis melarat keliru paham ya? Sambat itu kan marahin apa? Keliru. Dadi eling-eling ya walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum napa la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Jadi barang hak ora oleh anut selera anut karepe wong akeh mboten saged. Pokoke nek barang hak ya tetep hak senajan to niku mboten populer. Kok sekali anut wong akeh niku nggih rusak tenan. Lan niki kula elingaken nggih meskipun sampean ra seneng hisab. Biasanya tiang-tiang NU ora mboten seneng hisab. Wes akeh ra seneng lah kudu ngakoni ku ilmu. Aja pepeh. Nabi itu percayanya ru'yah. Wes aku ora seneng hisab lah, iku aja anti ilmu. Imam Subki itu orang Syafi'i percaya hisab. Imam Ghazali itu percaya hisab.
Memang kalau pendapat jumhur mendahulukan ru'yah mengalahkan apa? Hisab. Tapi ulama Syafi'i yang lebih percaya hisab ya banyak kayak Imam Subki. Imam Subki malah berpendapat hisab itu qot'i, ya hisab yang akurat tentu ya. Hisab itu qot'i, ru'yah itu madnunah. Alasannya meripat itu so sengkler. Wong terakhum itu menawa hidup ya dianggap hilal. Tapi nak hisab kan qot'i. Mulane Imam Ghazali oleh nyindir ngeten iki sindiran Imam Ghazali. Saiki sampean tak takoki. Nak ana gerhana bulan kok jam 8. Jam 8 bengi misalnya. Lama gerhana sekian, sing gerhana samping kiri. Kowe iku asar atau durak ngomong mbek santrimu, "Cung kok salat gerhana bulan?" Iku berdasar hisab apa ru'yah? Hisab kan. Apa kowe ngene lek ngomongno santrimu, "Cung yo engko ana gerhana bulan, nak karuane mbok ru'yah gerhana ya sida, nak ora ya ora." Lah tapi piye wae ki muka diomongan ngono iku lho delok kalender ta apa? Tetep bae hisab kan. Mulane dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu sing ngitung gerhana kawitane sampai bare wae detail roh lan bener. Mujarrab wis teruji berpuluh-puluh tahun. Kok ngitung dino ora mbok percaya, wong ngitung bulan sing cilik gerhanane mung 8 menit wae akurat, ngawiti sampai akhirnya wae akurat. Mosok ngitung dino keliru. Jadi yang percaya hisab ya banyak. Jangan karena kita tidak bisa hisab percaya ru'yah wae gampang, ilmu hisab jelimet. Lah anak ngono berarti annasu a'da umajahilu, manusa mesti musuhi barang sing ora iso. Waktu gale ning dunia Quran ana ki fikih ra iso sapa. Gunane sapa iku apa to? Wong diwaca bolak-balik ya maknane keliru. Nek ora ana gunane, padune ndekne ra iso. Itu kalau wong sugih di mobil loro, telu, jare sing wong melarat. Gunane apa mobil telu? Nak digo sitok sing loro nganggur. Wong sugih ku roh carane, logikane, nak di telu rusak sitok ijek ana sitoke. Kowe ora ora rasane dadi wong apa? Sugih. Itu gale wong rawayong, sitoke rantek kok rabi telu, kowe ora rasane wong rabi telu kok. Oh repot, selera melarat itu repot. Dari rabi sitok rantek kok rabi apa? Telu. Lah tapi jajal lah wis kayak bojo telu. Jebule nak telu to ya. Padha wong dhe mobil telu, nak sing duwe ora logikane. Nak digo sitok rusak sitok ijek sitok. Tapi nak wong melarat kan ndek telu gunane opo digo sitok ya sing loro nganggur. Lah yo ora sambung to ngoten niku. Jadi hisab meskipun kita ngikuti ru'yah tetap harus nganggap hisab itu ilmu yang luar biasa. Buktinya kita percaya gerhana matahari ya berdasar nopo hisab. Mulane jare Imam Ghazali, aja geman wong Islam mbok latih mbok jak bodho. Mergo kowe bodho terus bodho mape mbok gawe gerakan. Nek bodho dhewe ae jare Imam Ghazali, nek bodho dhewe anake ora usah napa aja. Mulane kula nang ngertangkai Tanjung, Gus dinan percaya hisab apa ru'yah. Nah aku ada buat hisab ru'yah, aku wong alim, ru'yah ya roh dalile, hisab ya roh dalile, tak jam ngoten. Berarti jenengan yo hisab yo ru'yah, yo hisab yo ru'yah. Wong padha ra ilmune. Aku ora perlu gedeng salah sitok ya. Ya karena tadi ya, dari Imam Ghazali bagaimana Anda memungkiri ilmu yang sudah terbukti. Apalagi ilmu itu legal. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina napa wal hisab. Dadi piye wae langit bulan 3 niku supaya kita ngerti napa itu hitungan. Mun nggih kula terusaken dadi kula suwun ampun geman kebenaran itu sampean bandingkan kalian wong akeh. Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan Ats-Tsauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum medok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih. Karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula api wong nakal pancen mati dari Sufyan Ats-Tsauri. Api wong nakal pancen apa? Mati, wong ganggu wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu mutor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung.
Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan masuk ke takok. Iki oplosan ta ora iki. Lah nek kowe misale beda partai iki sak partai ta ora ya ruwet. Apa menan aku fanatik BNU iki NU ta ora, ngono sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, wah iki ra jigoten rasa tulung mergo ora repot to. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Atuk sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya lho. Nek kelar bayar tak tulung nak ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era saniki era sekuler saniki orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi napa? Manusia. Kados ngoten niku dulu tuh jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki. Nek kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obatno wae. Penang mati nang wis. Dadi misale ana germo lara, cara ulama dhisik cara doktere. Kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho, aja salah paham. Ojo kon ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong do. Saniki era niku montek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi sakniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang pokoke njuk tulung ditulung. Lah niku pun alam nggih kula piyambak mboten ngertos. Iki polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu. Terus kula suwun mazhab sing macam-macam niku nggih diuji tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah saat ini luwih elek meneh nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Jadi saat kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh sini TV ini, kowe ini semua alim tenan, maca muin setengah hafal, Bukhari setengah hafal, musa tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan niku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Masuk artis sing elek ya wae. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku ya tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya terus kula niku duwe gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gedhe niku gawe sekat kiai nasional bagi lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmunya nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kulo sering ditangkleti ngoten. Tapi nek kulo nggih boten tersinggung, nek kulo pribadi. Wong gawe hukume menungso wae kok napa tersinggung. Tapi nek kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngomongnya wong kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong-wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmu nih. Ya, sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai rangkok ulama Indonesia ambil ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah kalah meneh. Lah anggere jowo Indonesia internasional. Masuk ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tugale seminar akal-akalan tok. Nang kena Malaysia jadi seminar internasional. Nah, misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Padahal pahpoh ora apa-apa. Mulane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meledoh kaget. Ulama internasional, masya Allah, ada haram, ada sihir. Jadi orang Indonesia, oh goblok, kerupuk darani sihir. Karena ada mangkel.
Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran itu diukur lokal lebih internal apa? Lokal. Ayo repot apa berarti? Serasa dijerok-jerok napa ngoten. Niku kula nerangno ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi napa samiron tahjur. Mun kula terusaken nggih. Wa wa Allah taala iku alladzi dzat ansa'a kang gawe sapa Allah khalaqatu sing gawe sapa Allah taala lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon bimaknal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon Allah iku zat sing gawe iso krungu wal absara lan zat sing gawe iso ndelok wal afidata lan zat sing gawe kowe dhe ati ail qulubat tegese kowe iku duwe ati wis manusa duwe rasa ora kaya kewan maksudnya nah kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ini biasa. Wong kula rok nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mbek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati ya wae kumpul meneh padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Anak wong agak nganti ngono. Di duit dendam barang sing neranta anak-anake yo didendami kan macem. Lan wong pegatan jare kan bela anak macem dadi apik lah. Tapi aja pegatan nek iso biasa ae. Sing mesti takdir kok wis keben ngono sing ngoten. Ail quluba tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. Qalilan sithik banget, qalilan mak sithik banget. Utema tak kidun au kiti lil kilati maring sithik. Maksudnya qalilan wong Arab nak muni sithik banget qalilan mak. Nak muni akeh banget ya katsiram mak. Misalnya api banget nih imma taskuruna syukur sira kabeh wa wa ta'ala alladzi tadzaro akan gawe sapa ladi kum sira kabeh khalaqat sing gawe sapa apa kum sira kabeh fil ardi ing dalam bumi Allah iku gawe kowe urip ning bumi wa ilahi lan maring apa sarasan tuh saruna den giring sira kabeh tu pasuna tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh wa wa ta'ala alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti dadi wa huwa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Artinya maringi urip ngaten nggih. Misalnya sampean manusa saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan iki. Asline keng napa lemah. Tapi manusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nak manusa ya iso mikir. Padahal pertanyaane diwali, lah manusa kok iso mikir asline keng napa? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusa. Lah lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusa saiki kon dirak kok lemah. Lah mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan. Misale kan nyifati ruhen kriting iso mikir, iso mlaku rugi. Mergo kena nyifati, kan apa iso mlaku di sikil? Kenapa mergo ijek urip? Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kena nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip, Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyatu khonun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha qalata ataina toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu maksudnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina toin. Ya Allah, saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah Engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lha janggale ning ndi? Nek bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi? Manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dari darah, dari daging iso mikir. Mana kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot.
ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Unta iso ngomong ning Nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku, bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusia terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusia. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qalata ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye? Semburuh ditakokno tekem oleh paham piye ora paham-paham. Ngono. Wis ngerti. Lha kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak narifi urip ya. Hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama tak kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan narifi sebab urip apa. Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwal ladzi yuhyin. Malane napa walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Wong kon donga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingane menunggu soalnya iku mari ramandi paham. Wis mesti ramandine tak jamin. Maksudnya kon donga asmaul husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nak ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat. Jare geni neraka iku panase pinten? 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora ora. Nek geni solder utawa geni panas ya rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak iku nak seminar ya janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak janggal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusia ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak janggale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula nyontone bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku yo nyamuk tenan. Nyamuk iki kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine. Terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku yo cek dekutu, dekuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir kan. Tapi nyatane yo do urip, yo do selingkuh, yo do demenan yo nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule iku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nyifati Allah kan selesai. Wa huwa ladzi yuhyi, pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh? Yo jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nek wis wusul maca ayat wa huwa ladzi yuhyi spesial mergo namung nyifati Allah. Nah, tapi nek kowe ora wusul maca ayat iki biasa maknane biasa-biasa ndias iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Jadi mergi kita ndak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebab urip mergo mangan, ora mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan. Sebab urip ku mangan, ora urip nara mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi ape ngomong sok suci akhirnya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Mana cari bojo kula Gus jenengan urip wis apik. Tapi ya kita wong paling bingung jenengan karo omongane wong. Ya mulane aku rapi kan, aku ra pegatan wis apik. Karena nek kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula urung tau nu kono gelang bojoku regane jutaan, anu kono kitab dilak balik.
Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kan. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah 4 seri, 4. Kula biasanya punya adat kitab itu beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku doblane perkarane regane wis kaya setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, ya dapat. Jadi sapa ora di doblane mergo tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngoten kok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya itu kan terus mboten imbang tuh maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata swingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Jobane tapi salat sarongan tok. Ambek dicangcut ning gulu iku ya sunnah Rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye iki? Ya kata swingi sing kula terangno Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicewendel ning masjid, dene salat sarongan. Tabiin juanggal. Juanggal njar. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua bae. Terus iki tadi sing kula terangno wingi, Jabir terus nangis. Wong nak mati iku kafane rapet ta ora? Nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kabundut itu ahabun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Ada saiki misalnya sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul lu kelaparan nganti ganjil weteng ke wani to ora. Lho mboten firman wani to ora. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik ya. Sedekah kan gagah dilem mesti di dhuwit. Aja kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Nah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan sunah Rasul iku bojone akeh ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kabundut bojo sugeng. Jawab mawon. Kabundut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ora kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampai payo-payo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persisno sik bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nek wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar jujur ta. Lah kenapa kepengin? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ilang kepengin mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kathah poligami pasca Khadijah napa? Kabundut. Ya macam-macam. Biasa mawon lah nek ben ngamal-ngamal wis piye wae zina ku elek ape rabi ngoten. Dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho gitu, Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? Fa inna wa aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek ora rasane wong wedok rabi kepengin yo rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Wah yo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah yo nak tujuane ngekeno umat cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tepi iso to.
Tapi tetap milih sing napa? Ayu. Wis ora usah berlebihan, iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya aghaddu lil basar wa asanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane ki sing hormat mbek bojomu sing ndadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah sing ra zina termasuk sebabé melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri, piye wae sebabé ora zina iku melarat. Ngono berarti annasu ada umajahilu manusa mesti musuhi barang sing ora iso. Waktu gale ning dunia Quran ana ki fikih ra iso sapa gunane sapa iku apa to? Wong diwaca bolak-balik ya maknane keliru, nek ora ana gunane padune ndekne ra iso. Gale wong sugih di mobil loro, telu, jare sing wong melarat. Gunane apa mobil telu? Nek digo sitok sing loro nganggur. Wong sugih iku roh carane logikane, nek di telu rusak sitok ijek ana sitoke. Kowe ora ora rasane dadi wong apa? Sugih. Itu gale wong rawayong, sitoke rantek kok rabi telu, kowe ora rasane wong rabi telu kok. Oh repot, selera melarat itu repot. Dari rabi sitok rantek kok rabi apa? Telu. Lah tapi jajal lah wis kayak bojo telu. Jebule rak telu to. Ya padha wong dhe mobil telu, nek sing duwe ora logikane. Nek digo sitok rusak sitok ijek sitok. Tapi nek wong melarat kan ndek telu gunane opo digo sitok ya sing loro nganggur. Lah yo ora sambung to ngoten niku. Jadi hisab meskipun kita ngikuti ru'ya tetap harus nganggap hisab itu ilmu yang luar biasa. Buktinya kita percaya gerhana matahari ya berdasar nopo hisab. Mulane jare Imam Ghazali aja geman wong Islam mbok latih mbok jak bodho. Mergo kowe bodho terus bodho mape mbok gawe gerakan. Nek bodho dhewe ae jare Imam Ghazali, nek bodho dhewe anake ora usah napa aja. Mulane kula nang ngertangkai Tanjung Gus dinan percaya hisab apa ru'ya. Nah, aku ada buat hisab beruya, aku wong alim, ruya ya roh dalile, hisab ya roh dalile, tak jam ngoten. Berarti jenengan yo hisab yo ruya, iya yo hisab yo ruya. Wong padha ra ilmune. Aku ora perlu gedeng salah sitok. Ya karena tadi ya, dari Imam Ghazali bagaimana Anda memungkiri ilmu sing sudah terbukti. Apalagi ilmu itu legal. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina napa wal hisab. Dadi piye wae langit bulan 3 niku supaya kita ngerti napa itu hitungan. Mun nggih kula terusaken dadi kula suwun ampun geman kebenaran itu sampean bandingkan kalian wong akeh. Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan Ats-Tsauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum medok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Ini ngrungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih. Karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula api wong nakal pancen mati jare Sufyan Ats-Tsauri. Api wong nakal pancen apa? Mati, wong ganggu wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu mutor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan masuk ke takok. Iki oplosan ta ora iki. Lah nek kowe misale beda partai iki sak partai ta ora ya ruwet. Apa menan aku fanatik BNU iki NU ta ora, sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, wah iki ra jigoten rasa tulung mergo ora repot to. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Atuk sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya lho. Nek kelar bayar tak tulung nak ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era saniki era sekuler saniki orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi napa? Manusia. Kados ngoten niku dulu itu jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki. Nek kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obatno wae. Penang mati nang wis.
Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik cara dokter kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho, aja salah paham terus. Mesti kon ngembarno ben kita ora terlibat nulung wong dolim. Saniki era niku mentek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi sakniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang pokoknya ngejuk tulung ditulung. Nah niku pun alam nggih kula piyambak mboten ngertos. Ki polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu terus kula suwun madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah sakniki luwih elek meneh nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Jadi saat kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh sini TV nih lho. Kowe ini semua alim tenan maca muin setengah hafal, Bukhari setengah hafal, musa tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan niku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Nah, masuk artis sing elek ya wae. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku ayo tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya terus kula niku duwe gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gedhe niku gawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmune nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurane iki nasional, iki lokal. Kulo ge sering ditangkleti ngoten. Tapi nek kulo ge boten tersinggung, nek kulo pribadi. Wong gawe hukume menungso wae kok napa tersinggung. Tapi nek kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngomongnya wong kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong-wong ngoten niku. Boten enten ilmune. Lah sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan. Ngangge ukuran lokal. Sesuai rangkok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah kalah meneh. Lah jopo Indonesia internasional, masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tugale seminar akal-akalan tok, nang nek ana Malaysia jadi seminar internasional. Lah nek misale sampeyan wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa? Presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama itu koyo ngono iku ben sampean dadi misal ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora apa-apa. Mulane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meledoh kaget. Ulama internasional, masya Allah, ada haram, ada sihir. Jadi orang Indonesia, oh goblok, kerupuk jadi ada sihir. Karena ada mangkel. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran itu ukur lokal lebih internal apa? Lokal. Ayo repot apa itu? Serasa dijerok-jerok apa yang ngoten. Ini wau kula nerangno ngaji samiron mustakbiri nabi napa samiron tahjurun. Mun kula terusaken nggih. Wa wa Allah taala iku alladzi dzat ansa'a kang gawe sapa Allah khalaqatu sing gawe sapa Allah taala lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon. Bi maknal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe iso krungu. Wal absara lan zat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan zat sing gawe kowe ndek ati. Ail kulu batek kowe iku duwe ati. Wis manusa duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah, kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Iki biasa. Wong kula nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati ya wae kumpul meneh padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Anak wong agak nganti ngono. Di duit dendam barang sing terantara anake yo didendami kan macem. Lan wong pegatan jare kan bela anak macem. Dadi
apik lah. Tapi aja pegatan nak iso biasa. Sing mesti takdir kaya keben ngono sing. Ail quluba tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. Qalilan sithik banget, qalilan mak sithik banget. Utema tak kidun au kitilil kilati maring sithik. Maksudnya qalilan wong Arab nak muni sithik banget qalilan nak muni akeh banget ya kafiram ma. Misale apik banget ni'imma. Taskuruna syukur sira kabeh. Wa wa ta'ala alladzi tadzaro akan gawe sapa ladi kum sira kabeh khalaqat sing gawe sapa wa kum sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Allah iku gawe kowe urip ning bumi. Wa ilahi lan maring apa sarasan tuh saruna den giring sira kabeh tu pasuna tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh. Wa huwa ta'ala iku alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti. Dadi wa huwa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Artinya maringi urip ngaten nggih. Misalnya sampean manusa saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan iki. Asline keng napa lemah. Tapi manusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nak manusa ya iso mikir. Padahal pertanyaane diwali, lah manusa kok iso mikir asline keng napa? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusa. Lah lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusa saiki kon dirak kok lemah. Lah mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan. Misale kan nyifati ruhen kriting iso mikir, iso mlaku rugi. Mergo kena nyifati, kan apa iso mlaku di sikil? Kenapa mergo ijek urip? Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kena nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip. Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyatu khonun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha qalata ataina toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu maksudnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina toin. Ya Allah, saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah Engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lha janggale ning ndi? Nek bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi? Manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dari darah, dari daging iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Onto iso ngomong ning nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusia sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku, bumi tenan. Tapi bareng kita dadi manusia terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusia. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qalata ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye? Semburuh ditakokno utekem, oleh paham piye ora paham-paham. Ngono. Wis ngerti. Wong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak narifi urip ya. Hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama tak kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan narifi sebab urip apa. Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwallazi yuhyin. Malane napa walillahil asmaul husna fad'uhu biya. Wong kon donga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingane menungso. Lah iku mari ramandi paham. Wis mesti ramandine tak jamin.
Maksudnya kon ndonga Asmaul Husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nek ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat. Mencari geni neraka itu panas itu 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora ora. Nah, geni solder atau geni panas ya rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal jagal kehidupan sama kan, mungkin iwak itu nak seminar ya janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak jagal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusia ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak jagale manusia mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula contohna bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku yo nyamuk tenan. Nyamuk itu di kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine. Terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya cek de kutu, de kuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir kan. Tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule iku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nyifati Allah kan selesai. Wa huwaladzi yuhyi pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh. Ya jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nek wis wusul maca ayat wa huwaladzi yuhyi spesial mergo namung nyifati Allah. Nah, tapi nek kowe ora wusul maca ayat iki biasa iki maknane biasa-biasa ndias iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Jadi mergi kita ndak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebab urip mergo mangan, ora mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan. Sebab urip ku mangan, ora urip nara mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi ape ngomong sok suci akhirnya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Mana cari bojo kula Gus jenengan urip wis apik tapi ya. Kita wong paling bingung jenengan omongane wong. Ya mulane aku rapi kan, aku ra pegatan wis apik. Karena nek kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula urung tau nu kono gelang bojoku regane jutaan, anu kono kitab bila-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah 4 seri, 4. Kalau biasanya punya adat kitab itu beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Barang kalau tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku doblane perkarane regane wis kayak setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, ya dapat. Jadi sapa ora di doblane mereka tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngotor dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya itu kan terus mboten imbang tuh maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata swingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Cobaan tapi salat sarongan tok. Sampai dicangcut ning gulu itu ya sunnah Rasul. Ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye iki?
Ya kados wingi sing kula terangno Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicewendel ning masjid dene salat sarongan. Tabiin juanggal. Juanggal njar. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua bae. Terus itu tadi sing kula terangno wingi Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ta ora nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kabundut itu ahabbun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul iku kelaparan nganti ganjil weteng ke wani to ora. Lho mboten firman wani to ora. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul yang asik-asik ya. Sedekah kan gagah dilem mesti di duit. Aja kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Nah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan sunah Rasul iku bojone akeh ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kabundut apa sugeng. Jawab mawon. Kabundut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ora kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampai payo-payo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persisno sik bojomu iki kon mati sik. Biasa nak wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ana wis bar jujur ta. Lah kenapa kepengen? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ku ilang kepengen iku mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kathah poligami pasca Khadijah napa? Kabundut. Ya macam-macam. Biasa mawon lah, nak pengen ngamal lah. Piye wae zina ku elek, ape rabi ngoten. Dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho gitu, Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? Fa inna wa aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek isra rasane wong wedok rabi kepengin yo rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Wah yo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah yo nak tujuane ngekeno umat, cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing napa? Ayu. Wis ora usah berlebihan, iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya aghadul basar wa asanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Menane sing hormat mbek bojomu sing dadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah sing ra zina termasuk sebabe melarat. Iku ya termasuk iku kudu syukuri piye wae sebabe ra zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkarane di kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yuzilluhum wa fi dzilli yaumala dzilla ila dzillu ora ana sing lebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artinya syaratnya orang zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi orang zina tok ya wis apik, tapi orang wali, tapi nak di kesempatan orang sida niku wali niku. Padahal di kesempatan orang sugih tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Pokoke ngeras sida maksiat wali, ngeras sida terus pokoke usahane ora sida. Niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling nggih, dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti ojo nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek disebut balekno hukum makhluk udah dirancu. Ya mau manusa iso mikir.
Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak kowe nyifati Allah wa walladhi yuhyi kersane, nak Allah ape nguripno lemah ya keben. Nak ape nguripno wit iso ngendikan ya keben, nguripno sapi ya wis ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal, misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Bareng nyembelih sapi itu buntute diketok, disabetno sing mati iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repot lha apa nyembelih sapi dek wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngentok butut barang. Cara Nabi Isa luwih modern ora ngono-ngono, nang mati ditakoki. Cung sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern menan, ra usah ayate Allah kekuasaan Allah ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara rak wis akeh pertunjukan. Lha apa takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern dadi gak ribet. Kula beleni ya, Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntute diketok, diseblakno wong sing mati terbunuh ndak diketahui pembunuhe. Terus tangi, terus ngomong sing matene aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki. Jare nggo nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Wong Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh kowe edan ta waras. Lah akhire umate ora keramat ngene iki perkarane ya wis wis cukup iku. Lho tenan kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat iku delok ayate Allah kula milih ora. Isin kula mbek pangeran. Wong ayat sakmene iki ya kok ijek golek tambahan. Wis wabi ayyi ala rabbikuma napa tukazi. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nate ditantang wali, kula roh lho Gus perasaane jenengan cek roh cek ora tebae kira pangeran. Cek roh cek ora iku urusanmu. Bareng kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi wah mboten wonten kula tetep luwih didengar ulama lha ya jute kowe ra wani ayo. Jadi eling-eling ya, terus nak pancen wong mati iso omong mbok dibukti ayate Allah. Mestine luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah. Ya wis berarti lemah ya iso mikir. Artinya misalnya Allah ngersano lemah iso mikir, ya iso mikir kados teng ayat napa? Sumastawa ilas sama wa hiya napa? Dukhanun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha. Terus napa qalata ataina toin. Terus langit bumi matur ning pangeran Gusti kula siap nurut ambek napa jenengan. Yuhyi ku nguripna sapa Allah wa yumitu lan maringi kapundhut sapa Allah taala. Walahu lan iku kedue Allah sarasan ikhtilaful laili utai sing ngatur sulayane bengi wan nahari lan rino. Bisawati lan ireng wal bayadi lan putih wa ziyadati lan tambah wa nuksoni lan kurang. Afala takiluna nata ora padha diakal sira kabeh. Ora ngenangan sira kabeh sunahu ing tindak lampe Allah taala fata tabiru namangka iktibar sira kabeh.